Nggih, Ani iki pokoke lagu terus ya. Lagu terus ngantek Dik Sansan sowan maneh. Lah niki kok mondho ical. Iki baraya ageng saking Bapa Besan. Iki persiapan mergo engko bar luhur diboyong rono ngono Dik. Kek engko awan aku rono. Menawa muga-muga wae. Nggih, meniki diatur kang pripun, Pak Dik? Monggo nderek mawon diajeng. Nggih, duet. Oh duet apa? Duet apa duet? Duet ya. Nggih. Niku apa jenengan manget. Wis pupu sing nelongso. Nggih. Ya. Kok sajake lagumu? Lah ya sapa ganti apa? Ya ora. Apa katresnan sejati? Wis kuwi wae wis kadung. Lah ya kan iki kan menyesuaikan penyanyinya. Oh gitu. Lah ya heeh. Gek nelongso mergo tresno. Lah ya to. Ayo ora kok. Nggih. Nika status single Pak menawi ngersakaken nika dagangan nggih. Kok ya lek jan. Promosi kaya campur sarine wae rasa sak penyanyi. Ah ya tak tawake wong menawa kok nggih Pak nggih. Nggih. Kena nggih kletik-kletik. Matur nuwun. Apa iki satenane takdirku sing ngarepke sliramu peto ati peto lambe Wis kadang mati rasaku Kang Mas rungokno ayo sowan rono rameng begegek nang kene sing mburi ya pengen roh nggih Pak nggih nah ya menika larenipun Pak saking Pabelan status single perkara pranaba kula mboten ngertos Prawanapa rondo nah iya mong kula nggih cek kapok ijol mic wah paribasan ngrangge lintang ngangkoso kowe teko gawe loro marang tresno iki wis dalanku pilihan wong tuwaku sepurane yen gawe genah ya kalah sak sembarange. Ayo, kok kalah sak sembarangane piye to? Tuwa. Heeh. Anake akeh. Heeh. Anake gadis atau janda ya, Pak. Wonten pupu sing nelong saya rada maju Dik, mesake bapak-bapak sing nang wingking. Yo. Juga dulu. Ibu kula sowan nggih. Sumuk sami. Kula pun adus malah. Kene apa sifatmu saiki wis beda. Kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara ada yang bisa mas ada yang bisa yuk nyanyi yuk boten pundi sing pundi ayo mas oh boten jawabke seliramu peto ati peto lambe
koso kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane untukmu sepurane yen gawe lara atimu oke bareng kawan-kawan Divkan musik no Devkan Music campur sarine wong duwe gawe mas yo nyedakna kok pedot suarane ora ya sing padha sing ping yo dek san boleh marasan yo yo dikoplok sasak sekop ngono dek rada sendiri apa iki satenane takdirku sing jawabku siramu beto ati beto lambe wis lamat dirasaku kang masrubo nang eko uripku santo Kari pasang rangge lintang ingkang kosong kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sekali lagi yo lagi bersama Dek, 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 Sansan betul asik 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 ke depan deh ho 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 asasan ning jero dodokan kancen larake arep kepiye maneh kowe wong randepe aja selak batinmu warang kahananku lawas upus rasa tresno ayo san apa iki satenane takdirku sing jawab sliramu beto ati beto lambe wes ketemu dirasaku kang masrungo natanesku beci eko welungo sapa uripku mari pasar pasar nangge nangge bintang ingkang kosong kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuamu sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atimu yo Dek Ani, Alamak. tak kenal makanya tak sayang. Cih, Nah, sik iki Cocok arep- lampah loro. arep atraksi Iki, sik iki. ya arep atraksi Atraksi foto. dulu. Yo, junjung saya awas. Awas Adek minggir Ya, dulu, minggir dulu. Nanti kalau menepi dulu Dek, nanti ndak kembruan ngantes Dek. Yuk. Mas, kakunya 3, yuk, kakune 2, ngebut wae. 1, lihat kamera yo. Ah, 1, iki 2,
Cucuk lampah nyambi manol. Mati. Ambruk. Malah kok jengkangke wetosan nggih. Tak kenal makanya tak sayang, mula monggo Dik Sansan karo Dik Jiji. Menawi wonten atur pangandika kalian Bapak Ibu kuwi badhe matur. Monggo. Injih Om Heru matur sembah nuwun wedalipun. Allahu Akbar. Ya Dik Jiji. Nggih matur sembah nuwun wedalipun menika nderek mangayu bagya anggene adik kula Dik Eca sekalian Nggih. Mas Agung. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah Amin ya rabbal alamin. Amin. Heeh. Kok ajeng tetepungan pripun to? Lah piye to? Lah wong ya gur Wis padha gur rakyate. oh gur padha kene wae ya. Lah, nggih. Sak kecamatan ya Dik ya. Nggih alhamdulillah ora keliyo rezekine cedhak Amin. muga-muga berkah barokah. Amin, Allahumma Nggih. amin. Kena nggih gedhekke dadunge iki. Alah. Ampun, Ayo ngoten, alhamdulillah. Nggih. Asya kandhani kok. Iki bukan karena pamer atau ria bukan. Iya, heeh. Ini adalah contoh wanita yang bener-bener ngayomi Ngono, ibaratnya iso ngrukupi heeh. kabeh kebutuhan keluarga. Ngono, ya malah nyukupi ya Dik ya. Contoh, Heeh. dikai blonjo 50.000 bojo. Nggih. Dibelanjake 30.000 sisa 20.000. Ngono. 20.000 dicelengi sakjroning sesasi nglumpuk pira Ngaten. ditumbaske penganggon-anggonan. Ngono. Suatu ya. saat kita ada kebutuhan Nggih. yang tidak kita duga. Kita duga. Iso dhewe didol, Lah, iya. iso ge nyukupi kebutuhan keluarga, Amin. ora dadi padudon lan Kandhani kok cecomrah karo keluarga. ora regejekan karo sing kakung. Biasa. Ini jarene sapa? Nika lho, Dikai Bu. bojone. Lah lek ngeki kowe iki sapa? Umpama. Umpama. Lah Wong kena wekmu umpama. didom-domke ngono kok malahan kok. Malah disedekahke nika. Lah ya. Mas Heru, Dalem Dik. menika lajenge wala. Ngaten. Mergo wedale radi. Nggih, iki selak boyong. Nah. Nggih. Pambagya ya. Nggih, Ah, nggih. derek. Nggih. Nggih, monggo Mas Heru. Nggih, sembah nuwun. Ya kanggo nganu pepajangan ana kene wae, lenggah kene wae cah loro, ya. Nggih ayu-ayu nang kene ajan. Wedok asli menika Pak, nek mengkurep nggih. Nek mengkurep wedok asli cah loro niki. Nggih, ndungkap titi laksana sampun nggih atur pambagiyarjo. Kasung rawuhipun para tamu. Oh, tombok kangen riyin nggih. Ya San, tombok kangen San, cacah dipethuk. Yuk, Reni. Nyuwun tombok kangen. Nggih saderengipun atur pambagya. Alah anggere weruh cah nom-nom nek do mlayu ngoten niku Pak. Rumangsane entuk vitamin katanya. Alah lek giat ka. Sigrak. Ayo nang tombok kangen kapiarsa. Monggo, Cok. Monggo adik-adik. Wah, asik. Monggo bareng saking besan Bapak Ibu, Pakde Bude, badhe foto, wedal fotoraken. Siramu Asik. ate semono yen dolan karo aku. Sik parade Dik. Wis ben mapan sik ra apa-apa. Yo sak lagu, sak jepretan sik. Tahan dulu. Baute gen foto sik. Ketemu. Oh. Iyo. Monggo Dik Samsam. Asik. Iyo. Jumeneng Bapak Ibu. Aye. Sepi rasane wektu peno. Kudunge kukusan ngantane. Bangun terus eling kancane. Alat-alat rumah tangga. Waduh, anang mbake barang. Dia modal urip. Mbake wedi. Rungusan. Oh. Ya. Mbake jak foto sisan. Rasa sakit
durung tututani rasa kangen wis iso mari. Awas Halah jaluk pangku, jaluk pangku. Awas katanya gen ketok yo. Yo. Wes golek. Jeje golek. Yuk kawan-kawan. Asik. Karo goyang. Mas apa wis nali Soko. Soko. desa Asik. kurung aku Iyo. pancen wis suwe kakak Ye. Sembah nuwun kanca-kanca. Wedhuse aja diblesek rung wayahe. Mas mumpung saiki ketemu jejogetan tetepan Sabun komplit. aku Masya Allah, bocah-bocah. Setia tangga kangenku kali eling nalika iku goyang sampe bawah sepi rasane aduh metu pitu dhewe Ur. terus eling kancane sampe bawah Ur. Wah. Maskeran alit ali-ali Sambule kanggo tompo kangen iki Rasa sakimpi durung tututani Rasa kangen wis bisa mari Rasa sakimpi durung tututani Rasa kangen wis bisa mari Ya. Inggih mekaten. Tepuk tangan untuk Karang Taruna dong. Nggih. Sembah nuwun luar biasa. Ada kado spesial dari kawan-kawan Karang Taruna untuk kedua mempelai Bapak Ibu Nungkap Titi Laksono Senun nggih paling setya panjenenganipun Bapak Ibu Sukirna badhe ngabiyantara atur panem Bromo Pak Bagiarjo kasungkurahipun para tamu sedaya nang awit bombong pirawaning manah boten kuwahi matur priyangga daya-daya nyun sanjata pitulungan ngarsanipun songsong agung ing Desa Kembang menika panjenenganipun Kecamatan Popo Lurah Untung Susilo wedal Tin Sasana pamadhar sabda kula aturaken sumangga nuwun. Putar mata Rama Ibu karang sembeneng sawetawis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da amma ba'd. Rinengga sagunging pakurmatan wonten ngasanipun jengandika para pinisepuh sesepuh kasepuhan ingkang satuhu hanggung ngamestuti dumateng pepoyaning kahutamen ingkang dahat pinundi. Hadiratul mukarramin para alim ulama, para kiai, Bapak Haji, Ibu Hajah ingkang tansah kita tak dimidados umaizah kasanahipun ingkang kepareng rawuh. Para pangemban-pangembating praja, para narakarya sarjana sujana ingkang lebda darmaning pangayoman tasih kepareng lenggah panjenenganipun Ibu Juminten Kepala Desa Ngagrong sekalian
Sesepuh kula panjenenganipun Bapak Wardoyo mantan Kepala Desa Kembang sinaosa sampun kepareng jengkar Adimas Kakung Yoga Nugraha anggota Komisi Sekawan DPRD Kabupaten Boyolali. Sagunging para rawuh putri kakung ingkang mahambek sadudarma mirungganipun kula warga pisan kaleres kadang sepuh kula Raka Mas Suradi Cahyono ingkang pidalem wonten ing Dukuh Tegalrejo A sami-sami laladan Desa Kembang. Mandhapipun para kadang taruna muda ingkang tansah winengku ing suka basuki. Dalasan boten katalumpen paguyuban Deska Musik jangkep para widawatinipun ingkang tansah amemardi mardawaning budaya adiluhung. Mugi wonten keparingipun ing mriki paripaksa kawula nderek sowan miwah sumela matur kinen hanjangkeping dados laksi taning adicara. Nuwun ing ngawekaten tebih sakderengipun kawula tansah mawantu-wantu nyuwun rumenting sih jala nidi paksami ing mbok bilih kanthi panyalengatur kawula amambeng ing dados kamardikan handika sami labet nyendi kani dawuh saking pamaugati. Nun inggih panjenenganipun Bapak Sukirno sekalian Ibu Nurhayati ingkang makuwon wonten ing Dukuh Klangon Wetan Desa Kembang kinen sautawis ngaturaken ing dados wigatosipun ingkang parikedah kinen ngaturaken dhateng sagunging para rawuh. Kinarya murwakani ngatur sumangga nuwun sedaya sami konjem ing asepi sautawis kawula dherekaken ngunjukaken puja hastungkara syukur ngunjukaken rasa tasakur dhateng ngarsa dalem Allah Rabbi bilih wonten ing ari siang menika sedaya tansah nampi rahmat kawilujengan katitik jengandika sami kepareng rawuh kawula saged sowan saged pinanggya wonten Bali wismanipun pamaugati kanthi raharja sepen ing pamengan setunggal punapi. Salam sholawat mugi kunjuk dumateng junjungan kita panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah katenggo-tenggo barokah syafaatipun kawiwitan wonten ing alam Padang, alam Madyapada linanggung binjang wonten ing yaumil akhir. Amin. Klasanganipun saestu bilih panyangatur kawula kinen mratelakaken raos pangrosipun pamaugati ingkang parikedah kinen hangaturaken. Wigatos ingkang sepisan nun inggih kanthi tumungkul amarikelu panjenenganipun Bapak Sukirno sekalian tansah ngunjukaken agira syukur kunjuk dumateng Gusti ingkang Maha Wikan awit kanthi sih wilasanipun kanthi sih kamiranipun wonten kalodhangan ari enjang dunggap siang menika katiti mangsa ari radite cemengan Surya kaping 19 Oktober 2000 selangkung nyarengi 26 bakda mulut abugi warsa Jawi 1959 warsa Jawi pranata mangsa wanci gangsal amiji ari ingkang prayogi menika kangge nindakaken peranganing darmaning sepuh ngentasaken kadiwasaning Tanaya Putri linantaran mala kramekaken angijab kabulaken Tanaya putrinipun Bapak Sukirno nun inggih pun Diah Roro Ayu Eca Avianti Rahmadani ingkang rikala setunggal wulan ingkang kapengker sampun pun wonteni ijab kabul ingkang katiti saking panjenenganipun Bapak Naib saking kantor urusan agami Kecamatan Ampel menapa dene Gladaksari ingkang kari mekaten
saestu sampun sah miturut satataning syariat agami ingkang rinasuk menapa dene sah miturut pradataning negari ingkang lumampah. Ingkang kajanipun wonten kalodhangan arisyang menika pinanganten sarimbit sengaja pun lenggahaken wonten dambar pinajang kanthi pangajab pun suwunaken paseksen saking sedaya ingkang kepareng rawuh. Sesambetan kalian gatinipun Bapak Sukirno sekalian ingkang sepisan sinaosa ing sewau panjenenganipun Bapak Sukirno sekalian kanthi sinumbul seperangan sanak kadang seperangan tanggi tepalih sampun ajajar wayang wonten sunapaning wiwahan saperlu nanggapi rawuh panjenengan namung mbok pilih anggenipun tanggep asta anggenipun jawat asta tasih kathah ingkang kalimput lumantar kula kinen ngaturaken ambalan sugeng rawuh kasugengan dalasan Ponokrami sinartan atur panuwun ingkang saageng-agengipun wondene sangyane para tamu sampun keraya-raya rawuh minangkani dados atur undanganipun pamaugati saya menika ingkang lumantar serat sedahan menapa dene caraka ijeman ingkang marak sowan dumateng Wisma Handika Sami. Nglenggana adeking wiwahan wonten ing siang menika tartamtu ndamelaken bot repot saking sedaya pihak. Pramila rumaos perlu ngaturaken agunging panuwun kunjuk dumateng pinten-pinten perangan atur panuwun ingkang sepisan. Kaatur dhateng sangyaning para rawuh sanak sederek mitra pitepangan awit kejawi kepareng rawuh tasih maringaken sumbangsih tandha katresnan redana bandhabiya lempitan inditan ingkang kaparingaken dhateng pamaugati. Atur panuwun ingkang angka kalih kaatur dhateng keluarga ageng gotong royong ing Dukuh Klangon Wetan sak kiwatengnipun. Saya menika gotong royong sepuh ibu-ibu menapa dene para taruna muda ingkang sedaya warga samya nawung krida paring krida dharma paring panjurung panyengkuyung eguh pratikel pamrayogi bau suku ingkang usanipun saged ngrancataken gatining wiwahan wonten ing siang menika. Atur panuwun ingkang angka 3 kaatur dhateng paguyuban Diska Musik ingkang sampun kepareng paring panglipur, paring rerepen ingkang dadosaken swasana regu regeng wonten ing kalodhangan ari siang menika. Ewa semanten saking sedaya sih kadarman, saking sedaya sih kesaenan, pamaugati mboten kuwawi ngimbangi ingkang satraju kalian kadarman panjenengan. Namung sedaya pun kuken wonten purba wasesaning Gusti ingkang Maha Wikan mugi kadarman panjenengan kesaenan panjenengan handuk lelintu ingkang mawantu-wantu gel-digel saking ngarsa dalem Allahil Rabbi amin. Klajanganipun wontenipun ngrawuhaken sagunging para rawuh nglenggana panjenenganipun Bapak Sukirno sekalian nglenggana keng putra putrinipun nindakake lagi rabi ibaratipun melai palwa wonten samudra raya bebrayan pramila amrih dumugi ngisi ing kabagyan amrih saged ngujudaken kekudangan tiyang sepuhipun pramila kunjuk dumateng opini sepuh sesepuh ingkang kapernah sepuh pun suwun tambahing berkah pangestu wondene para taruna muda pun suwun pamuji raharjanipun ingkang mugi-mugi pun parengan dhateng ingkang sepisan mugi pun parengan dhateng pinanganten sarimbit nun inggih pun Niken Ayu Eca Evianti Rahmadani ingkang sampun sarimbit sesandingan kalian Nak Mas Bagus Agung Triwaluyo mugi tansah pinaringan atut runtut widodo lestantun
kasinungan wahyu jodoh ngantos dumugi kaki-kaki nini-nini. Benjangipun saged mangun kula wangsa ingkang katelah wonten piwucal agami nun inggih keluarga ingkang ada enggalo handuk tangsuling katresnan pratima ingkang banggit tata jalmi nun inggih wujudipun putra kakung ingkang soleh putra putri ingkang solikah. Sinoso gatinipun panjenenganipun Bapa Sukirno namun kapendhet kanthi samadya kewala. Gelaripun namung mekaten, namung sejatosipun tebih sampun rinancang rinacik ing caketing wekdal. Mandar sampun dipun wonteni gladhen pungkasan mengko pengajap ing pengangkah nanggapi rawuh panjenengan badhe caos pakurmatan, badhe caos panembromo ingkang sak sae-saenipun. Namung hawit saking cupet ing pangertosan, campreng ing kawontenan sedaya ingkang magepukan aruh pangrengkuh lungguh suguh gupuh saestu kirang jumbuh katon sang yaning para rawuh kalebet kirang tumanggaping para kadang among tamu siguk wagunipun para taruna muda anggen samya lelados ing mbok bilih kathah tuna tunggapipun lumantar kula kenen nyuwunaken agunging paksami. Sinaosa sang yaning para rawuh anggen samya pinarenggah sampun sak wetawis wekdal namung wanter panyuwunipun pamugati. Mugi sedaya tasih kepareng pinarenggah sinambi suka mangung suka ngantos titi purnaning wiwahan. Saha ing mbok bilih para taruna muda tasih kepareng marak sowan ngaturaken pasegahan ingkang pungkasan mugi kepareng ngrahapi kanthi mardu mardikaning penggalih kanthi kawula dherekaken. Kirang wicaksana ing bilih atur kawula panjang wiyaraken kathah atur ingkang galep gangsul boseng tumangsuh kawula pribadi nyuwun agunging paksami. Wusananipun kanthi hasesanti sumangga nuwun sami nglestantunaken budaya panggesangan ingkang kebak ing raos prasaja susila dalasan wicaksana. Sasana pandayawara kawula konduraken dhateng kadang pambiwara akhirul kalam billahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biar sumila padang padhot angen dandu ingkang mresandung nala panjenenganipun Bapak Ibu Sukirno sampun kalaman kababar kaya lumatar atur pambagyarja kasungrahipun para tamu sedaya dening panjenenganipun Bapak Lurah Desa Kembang panjenenganipun ingkang pertahan Bapak Untung Susilo sekali ibu kepareng kapundhut gambaripun langkung rumiyin sekalian putra temanten kalih Bapak Ibu kula lajengaken adiwara pungkasan nggih Hastungkara Pujabrata utawi pandonga samangke sak sampiripun pandonga lumampah Bapak Ibu pareng nampi sowanipun para kadang muda tumaruna ingkang atur pakurmatan pungkasan kunjuk Bapak Ibu sedaya. Monggo Bapak Ibu Lurah kepareng foto langrumiyin. Rama Ibu saged sareng-sareng nyaket Bapak Ibu. Monggo Pak Sukirno sekalian Ibu Bapak Suradi Cahyono saged jumeneng jajar kalian Bapak Ibu Lurah foto sesarengan. Injih gaya resmi, gaya KTP, nggih. Lajeng gaya pura-pura bahagia, dilanjutkan gaya bahagia beneran. Nggih. Siap. Injih. Matur sembah nuwun. Dungkap titi lakson semenggih lemaraping Hastungkara Pujabrata utawi pandonga berkah Imam kasunaken ngarsanipun ing hormatan Bapak Salamun Ihsan. Monggo Bapak Ibu sedaya wedhakaken manjing ing sasana katentreman nyuwun mangastungkara ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala sesarengan kaimami panjenenganipun Bapak Salamun Ihsan semangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bimarradillah bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bibarakati sultanul awliya Siti Sayyid Abdul Qadir Ridwan wa bil karomatil awliya ilah khususun ila mempelai berdua mugia dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala sahabati Rasulullah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan dzakirin hamdan kafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fil khair. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainama kama alafta baina Ibrahim wa Sarah wa alif bainama kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha wa alif bainama kama alafta baina Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurratal a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minas sholihin. Rabbi hab li minas sholihin. Rabbi hab li minas sholihin. Allahumma salimna wal muslimin min afati dunya wa din. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabi ummi wa ala alihi wa wasallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu sedaya bertamu kepareng nyekit sak napa lenggah kepareng nampi sowanipun para kadang muda tumaruna ingkang hanawung krida atur pakurmatan pungkasan kunjuk Bapak Ibu sedaya ugi kagem miyak sepiring swasana trikanca Devkan musik abiyantara sowanipun diajeng Mia Maheswara. Ini Dik. Alhamdulillah. Iya, ada atas senang sejati kalian Devkan musik. Kagem dherekaken para kadang muda tumaruna. Keluarga ingkang badhe foto sumangga wedal kawataraken. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usana rembulan wayah wengi nampai sing ati iki keputan ati ngomong manis kang tak anti-anti. Keluarga yang berkenan foto disilahkan. Ladene yang dua spesial. Asik sambil goyang. Wong bagus aja sinone langsung. Ayo sasan Cece. Aku teko gendong tresno. Lalangan asmara gawe sewu rasa. Nambah ati jiwa.
Sugeng Dahar Bapak Ibu Bapak mantan nggih Bapak Wardoyo Sugeng Dahar janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa pusata rembulan ning wayah wengi nambahi kekasing ati iki pepujan ati ning endi Terus ayo terus manis kang tak anti-anti Cece mulai Wasik bosku malah ora meteng. Ja bar gletak ora masalah Ora ning resikone. iya Dik yo Uang bagus aja sirame langsung. Aku takon gendong tresno lelangan asmara gawe sewu rasa nambani ati kecewa kang mas tentremno atimu ayo Cece Tresna semangat suci manggi yo rahayu janji tresno disekseni lintang-lintang Saga Gusti kula paringa pusaka iya rembulan wayah wengi saga sampai kesengan si sayang rarane meteng bukan hati ning endi dong manis kata hati-hati Cece Sansan semangat beraksi golek mangsa ayo golek sing bagus alah wes ternodai asik wong bagus aja sirane langsung asik Sansan Cici aku takon Intu-intuan. gendong tresno Inje bebakat bisa sakit jekarakan foto makan Bapak Ibu. Monggo Pak wonten ngajeng jumeneng Pak. Gawe Bapak Ibu bisa rasa nambani ati kecewa
padamu tresno suci manggiyo rahayu tresno suci manggiyo rahayu. Derakan sugeng kondur Mas Heru, come here, tulungi aku. Wanotyo ayu utama ngambar rame kusuma mulang lang prampa gawe sesane ngono. Samun ler pait matu lindri-lindri nyawan netramu dasar lecer kuning anggukah rasa tresnaku. Ayo, ayo. Antara kucimo kanton mamanise sekarang makar lan melati ton kinelung tak akan dihaneng jagat katresna. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih hidup selain hatiku. Ada yang kau tahu, rembulan kang sumunar nyakseni analia mong sira sayangku. Bukan musik san-san jeje ya asik. Aku ya ora iso nek kon-kon makan rontok kabeh. Ngene. Selain hatiku ada yang kau asik. Rembulan kang sumunar nyakseni tresna kang jauh lan ono liya mengesira sayang. Ayo tiada yang lebih indah, tiada yang lebih hidup selain hatiku. Ada yang kau tahu, rembulan kang sumunar nyakseni tresnaku. Ada ono liya mong sira sayangku. Ada ono liya mong sira sayangku. Iya, sekali lagi dengan melodi ini kami dari Devka Musik mohon undur diri, mohon maaf atas segala kurangan.
teriring doa panjang umur manfaat murah rezeki berkah untuk kita semua. Al kalam babillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.